Maaf ya aku. Gelut piye ya? Gelut. Asik. Boyolali bergoyang bersama dengan beras pada campur sari. Jos, jos, Sri Huneng Mustika Toban, Labuh Tresno, pada Samoyo Pati. Marang Raden Wiratmoyo, Kangmus Prasetyo. Sri Huneng putrane Aji Mas Yudi mangsa pati nalika ing wuni kapupuh ing Madyalaga tukang tanding marang Pinak Jingga. Sor piye? Sing awake dhewe sowan tekan kene iki beliau ini. Oh niki. Mas Yudi. Mas Yudi. Lembune kaya ngono kok parapane cungkring iki lho. Lho, salah Lah kuwi. Mas Wahyudi iki. Mas Yudi. Kuwi bos. Bos napa niki? Lho lho, kuwi Bos juragan napa? kayu jati kok. Oh, nggih. Wes ketemu nang perapatan kae to, Mas. Hai. Nggih. Anu mengke sawerke kula. Heeh. Nano. Tresnan Slow. Boyo lali bergoyang cong, lego. Kabeh. Indonesia. Mustika Toban Labuh Tresno Bangsa Boyo Pati Marang Raden Wiratmoyo Kangmus Prasetyo anak putra alayong
Kantun kagem pepundhen kula songsong agung saking Lego. Bapa Maina Sagotra kula wangsa. Semangga beksan kali sinarangan jelas nada campur sari. Blarak disampirke. Selarang nyampirke Mas Kijing mirip. Monggo Mas Dodo. Bapak Rakimin. Kijing mirip Etan telingunlon apa setiane kelakon. Monggo Bapak Maina. Mas Kijing miring ayo Mas Kijing miring serek lurek suwek pinggire aja dilirik ana sing duwe. Pak Rakimin. Monggo Pak. Ya Mas, ya Mas, etan telingunlon apa setiane kelakon dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati mbak penak miring ayo mbak penak miring tebak ning celone jare emoh kok jaluk maneh ibu kela di rayatnya Wong prawira. Pak Paino kan Pak, anu parian Pak. Nggih monggo parian Pak. Sik, mikir dikeki sik. Nano. Mas. Monggo. Nano. Saged-saged lho. Ngetan bali ngulon terus tangan kulon sing ngulon terus mboten napa-napa lho. Tenang kel. Oh, mboten parian. Mbak Yati. Parian we. Oke. Sing baik. apik tur mendhi saru. Ora. Ora, yo. Sarekara ana gemake. Namun rondo karo anake Mas. Ya Mas, ya Mas. Tanjung merah akeh betute. Krasa penawaran tutute. Etan kali kulon yo kali. Tengah-tengah ana uwote. Kono gemati kene gemati. Timbang-timbang padha abote. Awan menyang karetan. Nilai odo ning omah mburi. Kel, selali kel. Geser. Oke baik. Heeh. Oh. Lo kel. Lo. Pak Paino. Sing nembang kula. Oke baik. Ini kel. Kula yak-yakan ngono. Mangga. Amben kayu kume megaplek Dek Yati ayu anu nemplek Ya ben kene sikil apik ya. Ya Mas, ya Mas. Pak Budi monggo Telingulan apa setiane kelakon ayo Mas Kijing miring ayo Mas Kijing miring tutu seblak nikmati yo rasa penak wong yang medhot. Matur nuwun, Mas. wong prawira mati lelapun negara ayo Dek Kijing miring ben ayo Dek ayo Dek Kijing miring Kijing
matur sembah nuwun berkah selalu. Kaya rimarum sektu mancap sakroning atiku nanging rata rasa mung kalongku sektu netes lolos tembus sakjroning ati ajur mumur atiku kadya bumi perasane jelas nada campur sari Raja Wali Audio sekondang cerah foto video syuting spesial kagem keluarga besar saking Boyolali tersenyum asik. Kaya rimarum sing tumancep sajroning atiku nanging rata rasa kepalaku sing tumetes netes nolosi pipi nganti tembus tekan jroning ati ajur mumur atiku kadya kumik berbedai pikir kotir aduh becik luwung sumikir acurek atiku ora
matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari jelas nada. Yo jelas nada campur sari spesial kagem koordinator jelas nada Mas Mus asik boyo lali bergoyang mesuk kancane bubos tekone keri demuki bokong kacu iki pancen pendi tur kandane wangi aku wong kari ipone muga-muga sing wis dilakoni jelas nada campur sari
kacu iki sing menehi saiki wis lali aku mung kari nyimpen muga dadi panglipur